Di tor poine. Di ngrikok ning ndi? Halo. Bubuk ngene kok. Oh, sengket yo iki. Kok kono. Wah, teman wenek wae. Ndemane bapak. Wah, gede. Ketoke cuwili kok. Barang mati gede. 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 Ganang, guys, ana peline lho. Lho. Poin 4 ekor, Bos. Andeman, guys. Yo, andeman, guys. Oke. Tembus ora tembus kok. Tembus kok. Oh, endi tembuse endi? Ya, idelna nih. Waduh. Wong plurune ning kene ngene kok. Babon. Mangene. Tembus, Bes. Ya. Oke, mantap. Yo sampe tak bedel gak rasedo. Lah, Gua nih HP gue kok kono dong andana HP tak bedel yo. Iku kowe urung no momen sing pas lah. Iki nak ilang guys balik lunga. Mbak Rongo bang nenti. Balik lunga. Rono kono suwi tok dih. Enak, guys. Babon, guys. Alhamdulillah lumayan, Bos. Kita cuwil aja, Bro. Gede ya. Coba telatene ning kene mau del. Kepelu kae langsung. Oleh bodak tenanan. Cara gede ya asline par gede istimewa. Istimewa, Bos. Oh, imbang ya. Yo imbang lah, Kak. Nah iku kok. Adik, babon. Ah, Cik, taleni. Babon, guys, babon. Didono sik lah, didono sik. Oke. 4 digit. Tak tulis lah.